Ngaturaken sugeng dalu. Halo. Heeh. Aku arep ngundang Bang Wedi, ra ngundang kok, ra ngerti jenenge ya piye. Mas, dah petel. Petel. Waduh. Warteg. Hah, warteg wis ngeret. Lena. Ayo ora ngerti. Nanti anu-anunya aja diundang ya saya ngerti ya. Ya, sugeng dalu Mbak, piye ya aku ngundang. Piye Mbak, ayo ora apa-apa. Speak up kowe. Arek ajeng makarya rumiyin apa ajeng daharien? Sama saya omong iki. Ulo angsal. Wah, angsal sangat abang ijo kuning oleh tenan alhamdulillah. Matur suwun, Pak. Rezekine wong adoh kok ngene iki rek. Uron ulone dawa cendhek ya oleh. Ya. Ya. Teng. Piye teng? Mesolekno kena nggo tuku ijo-ijo aja diundui. Ya, dalam. Arep makarya sik apa dahar sik? Tak nei, ajeng daharian apa langsung ajeng makarya? Yo, mbut gawe sik gak dahar ya. Yo, tak nei ulo sik ya. Sing iki mau wis di DP. Ya, ya masih harus dipenangani ya ulone sik gede tur dawa jare. Asik dawa. Ja.
Oh,